Bismillahirrahmanirrahim. Wong Jawa tineng suripan sadi hutomo. Wong Jawa ajal jawal. Jawa jawal jawane kadal. Apa sliramu Jawa mitraku? Dene yo kok ngritis atiku. Rang Arasito lan Aristoteles. Yo Sadipura lan Sokrates. Podo dene junggong ngituhung. Podo dene juyongo kang agung. Yen kok semak buku filsafat. Yen kok semak ilmu masyarakat. Mung ono siji kemlat kang ajine ora makakat. Kang gawe ati ngelantes. Awet mung Aristoteles lan Sokrates. Sinemung sumyo ukoro. Ninontes kembang manako. Orang ngawarsito. Oya Sadipura. Awet opo basa Jawa ora bisa diwaca. Awet opo mung basa Latin kang ora anuntem batin. Wong Jawa ajal jawal. Jawa jawal ngembake kandel. Apa sliramu Jawa mitraku? Dene yo kok ngritis atiku. Kejubung ungu ing taman kutha. Iku kalanan kan nembe teko. Apa sliramu bakal wudo? Melu-melu ngumbar dodo. Wiwawite les munggone. Tabik-tabik Sunan Kali. Kita ngadep ing sumbel srengenge.